Bismillahirrahmanirrahim. Qul law kana ma'ahu alihatun kama yaquluna idzal labtaghaw ila dzil arsy sabila. Subhanahu wa ta'ala amma yaquluna 'uluwan kabira. Tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ardu wa man fihin. Wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Kul ngucap sira Muhammad lagu maring kufar sing musyrikin nang lauka nama'u alih. Laukana diparil ana diandekan ana iku ma'ahu sertane Allah. Allah iki tegese sertane Allah. Sapa sing ana alihatun sapa pira-pira pangeran. Kama takuluna kaya oleh ngucap sira kabeh. Kama yakuluna kaya oleh ngucap sapa wong akeh. Idzan nalikane mengkono lapta go yektine golek. Lapta go yektine golek sapa alika. Goleki tolaku tegese goleki sapa alika ilahil arsy. Maring pangeran kang duweni arsy. Ilahil arsy maring pangeran kang duweni arsy. Allah tegese Allah. Goleki sabilan ing dalan supaya mateni. Sabilan ing dalan untuk membunuh. Manane liuko diku supaya mateni sapa alika. Hu ing dil arsy, hu ing dal arsy sing pangeran sing duweni arsy. Subhanahu wa ta'ala Allah tanjane kena bersana lagu maring Allah wa ta'ala nuhur Allah. Amat yang perkara yaku nang mudhun ngucap sapa ngake minas suraka sanging pira-pira sekutonan. Puluhan kelawan keluhuran kafiron kang aku. Tusabbihu maca tasbih lagu maring Allah. Tunajihu tegese bersana kuwi Allah. Apa asamawati pira-pira langit asapku kang iku wal ardulan. Wa man lan wong fihina kang ing dalem samawatan ardh. Wa in min syai'in ora ana te perkara kuwae ma min syai'in makhlukati sing groko makhluk ora ana perkara kuwae la yusabbihu kecuali maca tasbih apa syai' mutafisan haling nggone alhamdulillah muji Allah ya kulo tegese ngucap syai' subhanallah wa bihamdi kelan muji Allah bihamdillah muji Allah subhanallah iklan muji Allah kelawan muji Allah bihamdillah muji Allah wala kila tafqahuna tapi ora memahami surah kabeh tafqamu tapi kese ora memahami surah kabeh tasbih harum ing tasbih para makhluk utawa tasbih samawat lan arep lan kabeh li anahu karena saat temne tasbih harum karena tasbih para makhluk iku lek ora ana tasbih harum iku biduwatikum kelawan bahasa sira kabeh inna ta'ala wa ta'ala iku kana ana sapa wa halimal mudas sing aris sing menunda nyiksa hak. Ya kulo nak manani aris hawa kurang or akeh nyepurane. Saya pulang ke ajil pun sekirane ora menyegerakan sapa Allah, ora kesusu sapa Allah kemeng sira kabeh bila aku berarti kelawan nyiksa. Wa idza qara'ta nalikane maca sira Muhammad Al-Qur'an ing Qur'an. Jalna mongko gawe ingsun benaka antarané sira Muhammad wa bainal ladina lan antarané wong akeh layu miruna kang ora padha iman sapa ladina bil akhirati. Ingsun gawe hijab bareng siji hijab, siji tutup. Hijab masturan kang ora ketok, manane satiran ingkang nutupi lakang maring sira andung saking kufar. Para yarona mung ora ningali sapa kufar kae. Nazalat umrono apa iki dawuh iman ing dalem wong aroda kang arepno sapa man al-fatka ing mateni utawa ing mencekik mateni di Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wajah lan gawe sapa ingsun ala kulubi ming atase pira-pira atine kufar akinatan ing pira-pira tutup kasiatan ing pira-pira tutup. Wong-wong kafir itu nak memahami Quran tak tutup. Ayat kuwi ento memahami sapa kufar ing Quran. Min ayyatin. Sanging ento memahami sapa kufar Al-Qur'an ing Quran. Fala yafamu namung ora paham sapa kufar ing Quran. Wa fi adzanihim lan tak gawe ing dalam kuping-kuping kufar wakron ing sumpel yaitu namane sumpel ing tutup. Sikolan tegese tutup. Pala semau namung ora padha krungu sapa kufar ing Quran. Wa idza zakarta lan nalikane eling sira robbaka ing pengiran sira fil Quran ing dalam Quran wahdahu hari sijine Allah. Walau mongko mengu sapa kufar ala adbari ing atase pira-pira tutur kufar. Ing atase pira-pira sisi gurine kufar adbar.
nufuran kelar melayu anhu saking kula. Nahnu tengsun apa iku alam iku pirsa. Dimakan perkara ya sangguna kang padha rumono sapa kufar di iklan. Manane bisa babi iklan sebab mayat sangguna minal rusi saking ngenyek. Atau minal rujuki saking ngenyek. Ityas sangguna nalikane padha rumono sapa kufar ile kamaring sira-sira ataka ing watanan sira Muhammad. Wa idrum lan nalikane te kufar iku najwa iku bisian. Manane ya tanah jona iku bisian sapa kufar bena mantaran kufar. Ya tahaddatsu nanti omong-omongan sapa kufar. Idyaku badalun iskop ya kulo ngucap sapa adolim munafiro wong dolim kita nasi ing dalem munaje wong dolim intat tabiuna illa rasulullah maksud ora ana sira kabeh mata tabiuna iki ora ana sira kabeh illa rasulan kecuali wong lanang maksuran kang den sihir makduan tegese ingkang den tipu makduan ingkang kalindik utawa ingkang den kalahno ala akli ing atase akale rajul wong sing akale awaras ora dawuh sapa wa taala umur ke fadore sulakal Unggur angen-angen sira Muhammad ke hale koyo apa dhewe gawe sapa para kawan sira alam salah ing boro-boro tunggu. Utawa pira-pira tamsil, pira-pira fonis gitu ora saniki menfonis nabi difonis bil maksuri lan dianggap wong sing kena sihir. Walka ini lan dianggap nabi ku dukun. Masa ini lan nabi dianggap tukang penyair. Fadallu fala yastatiun. Fadallu mongko padha sesat sapa kufar, bidalika kan mongko-mongko kabeh ane budak sange petunjuk. Pala tadi unamong ora kuasa sapa kufar sasilan sing untuk dalam kebenaran. Ori kontekse dalam ilahi maring hak atau ilahi maring barang sing kita ilahi maring al-huda ilal hak. Wa qalan padha komentar sapa kufar mungkire nak areng ingkari kabeh bati maring kebangkitan sapa kufar. Ora ngucap kufar ngene, aiza kunna idoman. Aiza kunna ana nalikane te ana kita iku idoman pira-pira galung, warfatan lan pira-pira galung sing mecaju. Nah kita jadi balung sing ajur. Inna ana ta kita lama kudu bakal sendang eno kita kon kelawan penciptaan jadi dan kang anyar. Pengucapan sira Muhammad lagu maring kufar kuno hijaratan aw hadida. Kuno ana sira kabeh hijaratan iku watu aw hadidan utawa wesi. Aw falqan utawa dadi makhluk. Mimma saking apa wae yak guru kang berat apa mak, kang mukal apa mak. Kang mustahil apa mafi sudurikum ing dalam ati sira kabeh. Manan ya dumu ingkang gedhe apa mak kuburi hayati saking nampa keuripan. Padang luwe ane didomi saking balung warufati lan barang jenis sajur. Pala buta mongko tantono ora min ijazah ruji saking gawe roh iku ing dalam sira kabeh. Fasaya kulo namung bakal bali bakal komentar sapa kufar mayu iduna. Manute sapa itu iso balekna sapa manah ing kita ilal hayati maring urip. Kul ngucap sira Muhammad allazi fatarakum awwalan allazi budat fatara kang gawe sapa lagi ing sira kabeh kala kang gawe sapa lagi ing sira kabeh awala maroten ing kawitane keadaan kawitane tinggal walam takun lan ora ana sira kabeh sian perkara wae di anal qadira karena sak temne dat sing kuwasa alal bati ing atase ngawiti mesti qadirimu dat sing kuwasa alali adati ing atase balen. Balia balik utai ada itu ahwan itu lebih gampang. Ketika wong kafir dijawab, nak Allah sudah sing mampu nangekno saking kubur. Wong kafir pasayu menghiduna. Mongko bakal gedek-gedekno sapa kufar. Yuhariku nanti kese menggeleng-gelengkan sapa kufar. Ilai kamaring sira usaru ing das-dase kufar. Saat juban krana garwa, krana nganggep aneh. Kaya kuno lanang ucap sapa kufar istizaan kelaminnya. Mata itu kapan gua utawi saat ayu batu. Mas munamuni tani sangka kuburan iku kapan munamuni tok jare wong kabeh. Kul ngucap sira Muhammad ata menawa-menawa apa ya kuna entono faat ana iku qoriban iku para qoriban iku para. Ya mayat hukum dalam dinane ngundang-undang sapa Allah kuming sira kabeh. Yunadi tegese ngundang sapa Allah sira kabeh mlaku kuburi sanging kubur. Ala lisan Israfil ing atase lisan Israfil. Ketika Israfil wis niup trompet, patas tajibuna mongko gembruduk sira kabeh, nyembadani sira kabeh. Patujibuna mongko nyembadani sira kabeh dakwah tahu ing ajak-ajake Israfil. Utawa panggilane Israfil nang kubur sanging kubur. Bihamdihi lan pujian ing Allah, diambihi tegese kelan tente Allah. Wakila lan den dawa kenapa ngene walahul hamd lan duwe Allah syaratan alhamdulillah.
Wa tadzununa lan nyangka sira kabeh illa bikum illa qalila. Ora meneng sira kabeh di dunya ing dalam dunya illa qalila kecuali sithik. Nganggep urip ning dunya sithik lihau lima krana praharane perkara utawa krana desate perkara. Arona kang minani sira, arona kang minani sira. Boleh kalau terangkan di situ termasuk ayat-ayat hujat. Kullau kana ma'ahu alihatun kama yaquluna idza tulabtahu ila zil arsi sabila. Derenge kula mongko gimana terus. Akhir-akhir niki kula sinau malih tentang fadilah taklim, fadilah mulang. Kados kula kados para kiai kowe mulang. Saya yang sering sinau itu Ihya, karangannya Imam Ghazali, tapi untuk hadisnya karena kadang masalah itu kalau cek secara takhrij itu mengkonfirmasi hadis yang ada di Ihya dengan Al-Kutubus Sittah, kitab-kitab yang mutabar atau ahli hadis. Ini termasuk Bukhari, Muslim, Nasai, Abi Dawud, termasuk Ibnu Majah. Ngeten panjenengan niki mun kula niati saking dalem. Panjenengan tambah seneng golek ilmu. Suatu saat Rasulullah itu datang ke masjid. Ya masjid beliau itu ada satu kelompok yang cara ibadah itu berdoa. Pokoknya dongo, istighfar dongo. Terus yang di pojok yang lain itu ngaji. Bakat halal haram, bakat hujah ilmiah, bakat ya pokoknya ngaji. Terus kata Rasulullah ketika melihat dua kelompok itu, Nabi Dawud, kilal fariqo ini ala khairin. Kamu itu baik semua. Cuma kelompok yang dongo. Itu ya dongo, nah, pangeran karep itu sembadani, ra karep itu sembadani. Tapi nak sing ngaji, itu mesti bener. Kira urusan sembadani itu orang tapi mesti apa? Karena mendiskusikan hukumnya Allah Subhanahu. Nabi itu ikut yang ngaji. Aku malah mesti bener. Karena itu tadi, ini penting kolaborasi. Ibadah dongo itu ya ibadah. Allah boleh ibadah, ini boleh. Tapi kalau mendiskusikan hukumnya Allah, belajar hukumnya Allah, pasti diridhoi. Karena kita mesti cinta, mesti mencintai. Termasuk misalnya saya terangkan ayat ini. Bagaimana mungkin Allah gak ridho? Karena kita menerangkan hujah, yang memperkokoh hujah itu. Misalnya ini tentang ayat ini. Dulu cara berpikir orang kafir Arab, ini mirip Cina. Artinya mirip Cina itu ada dewa hujan, dewa angin, dewa petir, semua fungsi-fungsi alam ini ada dewanya sendiri. Sehingga ketika Rasulullah membawa konsep tauhid bahwa Tuhan itu satu, lakon sing nentokno alam raya itu nopo. Wong kafir itu gawok, nganggep aneh. Sing diceritakan oleh Quran, aja alal alihata ilahau wahida innaha adalah syai'un ujah. Muhammad itu aneh. Wong urusan dunia pirang-pirang. Kok pangeranmu? Wong pangeran kuat wae ora. Kok pangeranmu? Makanya, andai kan sudah tidak ada orang alim, sudah tidak ada orang yang menerangkan ilmiah, teori ini lebih masuk akal. Bayangkan andai kan berjuta-juta tahun yang lalu sampai sekarang, dan orang dibombardir oleh pikiran urusan dunia akeh, kok pangeranmu? Wong pangeran akeh ora. Pemenang nakmu. Makanya Kanjeng Nabi bicara inna hadzal mujab pikiran Muhammad itu pikiran aneh, urusan akeh pangeran emo. Lalu Kanjeng Nabi diwarai pangeran, logika itu dibalik. Nak pangeran akeh, lakone akeh ini sifaten binaten, idzal labtahu ila dil arsi sabila. Karena pasti ada kompetisi perebutan siapa yang paling kuat. Paham ya? Makanya Nabi ini cerita-cerita Nabi ini penting kolaborasi. Ini namanya hujah ilmiah. Begitu juga misalnya teori. Nabi ini bolak-balik kalah cara lahir. Mat, jarimu ana wong tani saka kubur. Buktekno sitok, Mas. Mbah tangekno, Abdul Muthalib utawa Mbah Adnan tangekno. Wong malih Nabi Adam nganti saiki ora ana sing tangi. Angger Nabi yo cerita karek sedelok ora ber. Sitok Mas tangekno. Sitok, kok tak takok aneh, ajaran bener tak? Lo coba andai kan tidak ada orang alim yang bisa menjelaskan itu, pasti kita akan ikut hujah itu ikut.
ikut kesesatan. Akhirnya Kanjeng Nabi ngendikan masalah iman itu sampai benar. Tapi soal masalah wong tangi sama kubur kon buktekno sing duwe ide kowe buktekno kowe ngawasi napa. Setelah itu dilogikakan kan masuk akal. Ide mengukur kebenaran Muhammad dengan nangekno wong mati kuwi idene wong kafir apa idene Nabi Muhammad? Idene wong kafir. Lu wong idene wong kafir kok dibeban ning Nabi Muhammad. Terus ketok wong kafir pecundang, wong kowe sing karep kok Nabi kok elok. Padha calon bupati ku yo pecundang. Ndekne sing dadi bupati kok kiyene kon ndonga, nek ora diponis ngobor. Paham iki? Ku pecundang, lan kula tak omong iku pecundang. Lho kok biasa disuwane waktu itu ngomong-ngomong nggih tenang kok. Kerdi ngelak kenapa itu. Tapi itu lebih baik untuk mempertahankan keulamaan saya timbang aku ngalime ngene gara-gara ngopot apa Gus Ba ngalim lah dungane. Malah artinya ulama saya ternodai oleh pecundang-pecundang yang seenaknya. Tapi ada di wong alim juga geman atau jadi dia. Dulu kalau orang loro nemen kowe dungane ra manci tetep mati, panjen tulisane wis ajalit. Oh, jebule dungane Pak Yai ra mandi, jebule tetep mati. Kalau kok rugen di rumah aku suka nganti iki oke. Ya, mereka catatane menapa? Ya, kalau mau mengajukan sama Allah, ampun diperparah itu. Paham ya? Ampun. Nah, setelah logika itu diutarakan, namanya al-hujjatul baligho. Terus kelihatan nanti orang kafir yang salah. Lah yo sing duwe ide ngukur kebenaran ambek wong mati ditangekno iku ide Anda. Kenapa yang suruh meraktekkan saya? Sing kepen dadi bupati itu Anda. Kenapa ngukur mogos orane korbane aku? Alam templek 200.000 ngel-ngel. Nah, kalau takut tentang, kalau termasuk kiai paling murah anak. Wah, kira-kira calon itu semua dulu. Wah, udah jelas. Buatan itu juga soal paling berkorban. Nanti nama hukum tak jawab, tapi nak jutukan sana orang. Besoknya nak takut hukum atau ngalim tak jawab. Sampai ada seorang calon bupati takut pulau, aku saja di sosial orang. Aku buat tenanan orang ada, tentu aku tertarik. Takut Amir itu tertarik. Timbang bocah bakat aku mati dari apa? Wong foto emono ora foto profesional. Ning dinggon wong alim bakatane hukum halal. Nak dukun be paranormal bakatane ndonga. Niku kudu jelas. Nanti sekarang banyak orang alim yang jatuh. Gara-gara nak jago ramandi terus dianggap dongane ngomel. Terus wong alimnya kadang lucu. Kejaran itu kan itu malah pintu-pintu. Jadi sebetulnya makanya Rasulullah itu berkali-kali itu dungannya orang mandi, itu pengiran bicara. Karena dunga mandi orang ukuran ke Nabi, orang ukuran ke Nabi ya. Ukuran kebenaran itu berdiri sendiri. Siji ditambah siji tetap loro. Yang berdungan orang tetap siji tambah siji loro. Orang tambah dungan no. Lah mulane kan Nabi seneng wong mulang, mulane kula nak ibadah jelas. Pangeran wajib mbok suci. Kowe cocok tetep kalah mbek pangeran. Pangeran nakalan Gus, misale gawe aku tetap bar iku dilebokno rokok. Ben nakalan lah iso mlebokno ben rokok. Kowe soleh lah iso ngatur awakmu dhewe, soleh kok pintu. Ini penting hujah ilmiah nopo penting. Karena yang menetapkan kebenaran itu berdiri sendiri. Mau loro ditambah loro tetep apa? Si orang sing ndongakno sik ora iso Al-Fatihah, ila loro ben papat, ora usah. Pokoke loro ben ora tetep pas. Mulane Nabi melok sing mulang, karena mesti ben. Mulane sampean wiridan tetap sampe kula mulang mriki setengah jam. Lu ganjarane kan. Wis mesti. Mergo dari Nabi kowe nak ndonga, iku nak pengiran kersa nyembadai, nak ora yo ora. Tapi nak mulang mesti. Sejak zaman iki, wong dulu anak kalan kan. Dungo semua mandi nganggo ismul adzam diwaca. Sing mandi nak pas bar wudu sik, sing mandi madhep kiblat. Terus dungo tenan. Aku misalnya tetap lepak-lepok ngulang farqun, faslun. Ya ora tau dulu.
Emang dengan diwuduri macam dikit lah. Semarai sopo, blok. Mana aneh royalti ini udah nggak aku, paham? Mulane kula niku terlalu tahajud gak Mustofa mboten nate kok. Sampai Mustofa tahajud kula untuk ora napa. Nah niku mon lho nggih pancen niku hadis jelas. Man dalla ala khairin bahwa apa ini sing nunjukno kaapian niku padha besing. Padahal kula mulang kita tak foto-foto niku royalti kula pendek ngono. Ngono kalau jarang bodoh ini nak sampeyan karena ada kitabnya. Jelas ada aturan main loh. Jadi Allah itu agamanya yang bisa nolong Allah itu hanya ulama. Karena ulama lain bisa melogika hujah. Kalau nanti di tanggal titian, kalau saking kulinane, jadi wong alim saking kulinane ini buat urusan sombong tak habis binek. Gus tidak tenang cerita Ka'bah. Yo Ka'bah yang terkenal di kaji. Yang gue tuah barang ini jenis Ka'bah. Makanya Ka'bah itu ketika Nabi Ibrahim bangun itu dari ini kitab tentang Ka'bah. Waktu ini dari berbagai jenis batu terbaik. Jadi gue Baitul Maqdis dijubuk Cito, Qubur Sur dijubuk Cito, Qubur Sirah dijubuk. Dari berbagai batu-batu tempat bersejarah itu dijubuk. Terus terakhir Hajar Aswad dijubuk ke Suwargo. Padahal kitab itu cerita. Sing jupuk ning Gusur malaikat Sopo, sing malaikat Palestina, malaikat Sopo, kok ora manusa malaikat kan. Sing tak kok awake pinter takane. Niku gak tenang iki malaikat. Engko Nabi Ibrahim dhewe ngangkuti. Ya tak yo Islam dene ya Islam salate waktu bulan kita aku belakang. Tapi takane kurang aja. Lah kula ya bentuk. Belum pintu. Kok sing wangi Nabi Ibrahim jenenge malaikat. Masa sing wangi raimu iki jenenge tetep apa sakit? Wah, rata sakit sih, protes. Nah, wong alim jawab kan. Wong itu yakin, seluruh dunia itu yakin, cek wong alim, wong bodoh, wong kafir, wong edan, kabeh yakin. Ketika bumi digawe, ono manusia ora. Ora. Dhisik dibunuh manusia. Dhisik bumi. Sedunia ono manusia, wis ora apa. Tentu sebelum ada manusia, bahasa Tuhan itu hanya satu. Aku mengkon malaikat. Karena zaman itu manusia ada orang percaya Nabi Adam digawe panitiane malaikat percaya. Yaitu ketika Nabi Adam digawe dari cerita kitab-kitab kan diambil bumi sampai India. Lalu manusia kecenderungan itu joget terus bagian bumi ini kan putih. Iya. Lalu yang lagi joget itu rai itu bagian bumi kan putih. Iya. Kalau tengok Arab, ada jiwa senang tengok Cina, mesti karuan boleh tadi. Lalu nyai lah kalau boleh nopo. Panitia, panitia, dia roh itu tetap betul, tetap apa? Yo, lah yang macam mereka. Pengiran dia maklum ini sebagian begini kan budi. Dia mulai berkeluar dia ini kan, mau dia kata keluar dia apa? Orang mikir baju, orang mikir apa? Mesti baju ini, asalnya suara. Karena gua bolak-balik ngomong, kemudian jadi dosen tetap buka film kenapa? Korban yang paling gajinya orang aku merasa di gajinya enggak dulu. Tapi ya, yang nyalain dan cangkemmu gajinya suarga. Loh, goblok gajinya apa? Orang juta aku gajiku apa? Wes ngono syaratnya murah rasa modal. Pasti murah rasa apa? Aduh, orang enggak goda yang malah larang kabeh. Boten memang kalau lama cara berpikir. Ketika belum ada manusia, tentu panitia ini disebut malaikat orang percaya. Ini panitia Nabi Adam sinten para. Ya sudah orang percaya. Buktinya Nabi Adam juga jadi anak turun hamil. Itu panitiane. Tapi setelah ada manusia, ini sudah wong kita duduk. Setelah ada manusia, ada dokter, ada manusia, ada pesawat, ada telkom, ada macam-macam. Orang itu secara berpikir menafikan semua terminologi agama. Bahwa ada telepon dan ada satelit. Orang bisa ke Amerika karena ada pesawat. Nah, ya sudah orang akan mengusurkan sesuatu yang kasar. Padahal bisa saja menurut Allah, pesawat sing liwat, mulai satelit sing mengorbit. Tercara Allah sing libat malaikat.
Siapa yang bisa mengendalikan tata surya, sistem oksigen? Siapa yang bisa ngatur angkasa luar, angkasa lihat pesawat mau melok nganggu, satelit itu melok nganggu. Tapi sistem-sistem sel-sel dalam alam raya ini, sistem tata surya itu dalam kendali dia. Apa kan? Kira-kira panitiane menurut apa malaikat? Panitiane malaikat. Sekarang kapal berjalan di laut tertib gara-gara angin. Angin sing ngatur malaikat. Engko gelombang laut ditentokno posisi rembulan. Sing ngatur rembulan malaikat ngomong manusa. Sehingga kalau ada cerita Nabi Ibrahim kayak waktu pangeran ngendikan panitiane malaikat dia percaya wae. Ya cara lahir sing nganggo tiruken Allah kok cara malaikat gini apa? Malaikat. Nah ini kebodohan manusia. Itu pentingnya orang alim. Orang alim itu bisa menjabarkan logika-logika, istilah-istilah. Malaikat itu kayak apa? Paham ya? Mereka manusia lucu. Ketika Nabi Adam pertama diciptakan, uang gampang percaya nak panitiane. Tapi setelah manusia itu wujud berjuta-juta, terus awangannya malaikat tidak ngambil malaikat aku sama, gue udah benar mati. Iku ngenteni dibaca Allah. Ini kok ke mati di sebelah. Mungkin yang mati ini manusia orang malaikat. Kau kena mati tampung libat sama manusia, kau jangan tinggal sing mati ini. Jadi kita dengar, mati di mutil akhir. Wah, ampun. Ya ampun, ngoten lho ben gotek. Nak mati ngono mesti libatno manusia. Boten kus malaikat lah. Lha ini pentingnya wong alim lah bisa menteror wong-wong sing batil, paham sing uteke elek. Mulane sampean jangan berharap pulau sopan, tua nanti tua lah tetap miso antar. Karena memang orang alim itu boleh miso. Nabi Ibrahim itu biasa miso. Ketika Nabi Ibrahim nunggu berhala sing cilik-cilik, terus palune untuk apa itu kok berhala paling gede. Entar koi. Apa yang sing nuduhi? Ya sing gede sing go palu. Tapi nek apa? Dia pengen jadi pangeran pilihan dari mau nopo disayi. Ini. Lha kok kisahnya tapi berapa pertama lho. Dia pengen jadi pangeran pilihan mau nopo. Jancuk ketemu tekelek. Wong kawan bro, iso nuduhi bro yo ora mungkin tekelek kuwi. Jadi Nabi Ibrahim kufil lakum, gue tambah kakeane tambah jancuk kufil lakum, gue tambah jancuk. Jadi itu cerita di Quran, kufil lakum. Kufil itu artinya apa jancuk? Kufil lakum. Kuwi jancuk pisan. Wali mata buduna minggu lah, sak pangeran yo jancuk. Apalah tak kene tak kemono kowe dhewe terus anak brolo gak mungkin nutuki anak buahe kok malah boten. Sing elek iku kowe ora aku. Mulane rata-rata ulama mulai dulu kita ndang melek. Nah, kiai haram. Sampeyan terus haram. Ulama itu boleh. Napa? Memang tradisi hujah ilmiah itu memang kadang harus begitu. Makanya banyak cerita ulama yang arogan. Misalnya di cerita kitab-kitab suatu saat ada orang pemuda setengah waris. Ya Pak Kiai, kenapa setan disiksa di neraka dianggap disiksa? Setan kan dari api. Berarti kalau dia disiksa di api kan happy-happy saja. Karena api kena. Ya ini juga jawab. Mek lemah di sawurno raine. Paham? Orang dijawab. Mek lemah. Manusia apa-apa dong. Sing lemah terus sawurno raine. Lipun. Loro dong, loro. Ya lemah kena lemah kenapa? Itu di kitab-kitab memang paling tepat. Dan dia memang harus begitu dia cara jawab. Paham ya? Jadi ulama dengan dia itu beda. Ulama kudu kurang dari ide. Ya memang sejarahnya begitu. Memang cerita-ceritanya begitu. Kalau sampai atau nyontok nongan di ngono, paham ya? Mau misal-misal dong, ayo orang nanti nopo. Ngoten. Jadi dia terkendali. Saya. Lalu ulama dulu itu memang gitu. Jadi saya punya cerita banyak tentang hak-haknya ulama. Karena ulama lah yang dididik pangeran kul falillah hujjatun. Dan itu kayak Qadiyat, seorang ulama besar di ngarang buku Mustafa. Itu punya cerita banyak. Termasuk Imam Suyuti dalam kitab Itqan itu punya cerita banyak. Gabun kaifa jadalan Nabi.
Bagaimana perdebatan? Waktu ceritanya termasuk misalnya Nabi Nabi keturunan ngendikan, laat bawalah tiarota, wala sokoro, wala enggak ada penyakit menular. Wong Yahudi senang karena orang Yahudi itu pinter-pinter ngerti nak untuk budikan itu untuk lari untuk waras itu lari yang budikan. Karena ternyata yang waras budikan Yahudi senang karena ingin mempermalukan Nabi Muhammad. Nah teori ini salah. Nabi diceluk di depan umum, Mas teorimu salah. Jarimu ramah penyakit menular. Ternyata untuk yang waras ini tak jejero untuk dengan budikan kalau nopo budi. Berarti orang penyakit menular. Tapi Nabi ternyata sampai jawab. Oh, paman akal awal. Si budikan pertama ketularan soko. Ternyata Nabi gak tertarik bakat yang ketularan. Tertarik si budikan Itu nunggu Yahudi. Ternyata masalahnya orang yang ketularan tapi sing pertama. Paman akal awal. Si budikan pertama ketularan. Muhammad itu ya asli. Nah itu kecerdasan. Ulama itu mewarisi apa? Lah sifatnya Nabi itu seorang populer nih wong soleh itu patona. Wong soleh itu sidik gelem, jujur ra karuan nganti marah saking jujur. Tablet gelem begitu pidato. Sidik amanat gelem lho jujur. Sidik tablet gelas gelem untuk dina apa? Tapi sing ilang pato kecerdasan butuh bina. Sinau butuh nekat, orang pasti senang duwe, senang duwe. Jadi ulama, jadi dia kata semua butuh nekat. Usul sinau, pasal mau sinau, orang harus tinggal sinau, dan terus dia senang. Nanti tahu-tahu kok dia enggak. Terus senangnya dia, kok senangnya ya kok urip ya. Ada yang bilang ya kok urip ya. Nah kamu di pisau itu kan terkenal kamu. Mengalami situ tamu-tamu dan dolim. Teman kepengen boleh orang alim sih belum diswani juga, aku jual lah. Nah, bensin gula dia, senang orang alim nopo. Terus begitu juga Imam Syuuti cerita dalam perdebatan Nabi Musa. Nabi Musa itu debatnya kadang keliru. Suatu saat Fir'aun itu mengundang Bolowatio, kepengen debat ketuhanan, contohnya debat teologi. Pangeran itu apa? Nah, Nabi Musa itu jawabnya sudah benar-benar cara Nabi Musa. Rabbus samawati wal ardi, yang mengirani langit dan nopo. Siapa Fir'aun enak. Ini sama. Soal mengirani yang bumi tak terangno. Ma'alim tulakum min ilahin. Aku melaku ngetan mulor ngalor ngidul. Sakroku sudah di pengiran aku. Milihannya budak. Dan Nabi Musa itu bantah. Kalau pengiranku neng langit, terus ngundang Haman. Haman itu arsitekturnya ya Haman nili. Sorhal lali abdul. Haman aku gak ada piramida. Nganti sing dhuwur. Lan piramida Mesir warisane Firaun apa ndelok napa pengen. Soal pangeran kemungkinan langit gampang saya aku tak gawe piramida kapan-kapan nak deloke napa. Nah aku ora pangeran berarti ora ana pangeran. Sa pangerane ya aku. Musa merasa kalah karena nggak bisa membuktikan ada Tuhan di luar Firaun. Tapi Nabi Musa punya jurus itu. Nabi Musa di depan umum, yaitu ada pegangan Firaun, mensifati Tuhan itu sederhana malah. Rabbukum wa rabbu abaikumul awal. Pangeran Allah itu pangeran yang mengirani buyut-buyut sendiri. Wah itu banyak pengawal Firaun terus diam-diam iman. Nah Firaun ini pangeran berarti dulu udah ada Tuhan, karena Tuhan baru lahir kemudian. Jadi Allah disifati pangeran itu yang mengerani buyut-buyut itu langsung ada yang iman banyak meskipun sembunyi-sembunyi mereka tersadar kalau Fir'aun Tuhan berarti Tuhan baru ada di era Fir'aun berarti bisa sebelumnya Fir'aun lahir orang-orang Tuhan padahal itu orang langit bumi kok orang-orang pengeran yang lahir kemudian Fir'aun ngamuk-ngamuk awas sampai tak salib mereka jadi kalah debat kalah apa? Lalu ini jenisnya patok. Begitu juga Nabi Ibrahim. Ketika Namrud tanya, ciri Tuhan kamu itu siapa? Ciri Tuhan itu yang menghidupkan dan yang mematikan. Namrud itu teke ya eleng. Ono wong tawanan loro diceluk, sing sitok dipateni, iso mateni aku. Padha to mbek pangeran Namrud. Yo itu nguriki iki tak baro cek nopo. Berarti sajane ora sambung juga di waktu mateni. Wong ra waras Namrud umur.
Akhirnya Ibrahim ganti hujjah. Fa inna allaha ya'ti bisyamsi minal masyriq. Pasti dia minal maghrib. Ya nak ngono ngene wae, pangeranku iku sing nglakokno srengenge kowe wetan kok kulon. Nek kowe pangeran saiki kok kulon ngetak. Terus pabrital lagi. Jadi debat itu ora ono wujude lah, yang penting padha mati ini, padha mati kutune. Mane tak warai, misale bojomu mau kecewa mbek wong lanang kok ngene iki. Kowe kudu ngomong padha, dadi jelas. Ora terus kowe melungker ya kalah kena melungker. Padha, dumeke kecewa ya aku napa? Rumah kamu kontak. Aku ya napa? Bodoh kan arah seneng cari gitu ngono. Wis naruh kira-kira kono ora seneng, kuwi yo seneng ceplok paham. Iya ben gak rugi kan. Posisi ora tepi. Nabi Ibrahim yo padha karo Namrud takok ngene. Lah kowe apa iso srengenge kok kulon kok ngetakno? Yo padha ora isane. Tapi kan setidaknya ada kesimpulan nek padha ora isane sama-sama tidak tuh. Ya, itu kepentingannya Nabi, ramu di kepentingan tak podo raisane, berarti sama-sama tidak. Nah, itu cara Nabi itu menang, itu untung. Penting Namrud dipermalukan bahwa dia jelas-jelas tidak. Ini disebut kul falillahil hujjatu. Mana cukuman, bantah wong alim, mari kuala. Wong alim itu yang mewakili hujjatu wong di ahli. Ya hujjatu wong loh. Karena orang alim yang bisa menjelaskan itu disebut oleh Quran. Quran itu apa? Sebagian tarif Quran itu orang kok yang ambil buat jelas itu. Sebagian Quran buat jelas jenis mushaf. Kue mau coba ngomong. Tapi sing jenisnya Quran aku jahit sing disebut yang diselikur. Balwa ayatum bayinatun di sujuril ladina mutul. Jadi Quran itu ayatum bayinat. Ayat yang begitu jelas, tapi dengan syarat fi suduril ladzina utul iku ning dadane wong sing duwe napa. Ini ku para ulama. Karena ulama lah yang tahu sel-sel Al-Qur'an untuk menjadi hujjah Allah di atas. Ini pun bolak-balik ngaji dan begitu. Dan di mana-mana berarti. Ciri utama ulama itu dia akan berhujjah kayak Quran. Kalau berkali-kali melepas jenazah, kalau sering dikontrol begitu. Kalau nak melepas jenazah mati, keluarga kalau ampun susah. Wong mati itu dia. Allah itu gak ada reputasi ngelola orang yang sudah bernafas di kuburan. Ini itu janin. Janin itu sudah bernafas butuh oksigen. Nenggone gua garbane itu ijek dipendem ambek air nopo ketu. Itu kayak apa? Padahal sudah butuh oksigen. Butuh oksigen ibu renang. Ibu nopo? Mono jalan air ketu. Kadang boe mangan sambel. Mujar-mujar itu. Tapi Allah begitu hebat. Bisa mengatur sistem kehidupannya. Ya. Padahal sudah hidup, sudah butuh gizi, sudah butuh orang. Lah reputasi Allah yang begini ini bisa dianalogikan bahwa Allah pasti punya reputasi yang sama saat kita setelah meninggal. Nah, orang alim lah yang paham saat Quran misalnya ngendikan wa antum ajinnatun fi buduni ummahat. Zat sing iso ngelola zaman kowe dadi napa? Mulane kula kadang donga ya latif angin saya alim-alim iki donga. Ya Allah, Engkau punya reputasi ngelola kehidupan saya zaman saya masih dalam kandungan ibu. Padahal saya tidak bisa ikhtiar raito utang BPKB kan paham ya. Yo raito ngajokno rokok. Napa malih sakniki pun iki. Ya. Gusti jenengan iso ngatur rezeki kula zaman kula masih jadi janin dalam kandungan ibu. Kalau orang pinter enggak ada BPKB, orang pinter golek bank, orang pinter gawe rokok. Masa setelah saya ikhtiar melincah malah raduwe napa? Wah, boten pas kok. Jadi ono saya sing ya itu lama. Semua reputasi Tuhan itu dijadikan dalil untuk memastikan bahwa Allah benar-benar ala kulli syai'in. Lah maksudnya Nabi milih ngaji sing ngeten. Karena ngaji yang begini itu mesti bener. Yo mesti diganja. Tapi nak ndonga nak tepak ya disembadani, nak ora tepak
Tapi ngendikan Nabi kabeh iku apik. Misalnya kode-kode apik kan yang apik sing mesti lho. Apik sing nopo? Cuma timbang karaoke ya nopo. Timbang ukar-ukur ning masjid kemulan nasib jatuh nopo? Timbang hitam ini nopo? Ini penting kalau aturakan. Terus Quran itu hampir 90%. Itu hujah tentang kebenaran itu. Nah itu butuh fatona, butuh kecer. Itu kalau ada orang alim itu tentang. Sakit terang yang. Mana jelas itu matur nuwun ngaji. Kalau Imam Suyuti, kalau ulama-ulama. Lama alim pun suka pun. Sampai ngaji ulama itu mikir. Mana belum mati saya ulama di sini saya kadang-kadang. Alasan belum. Sehingga ngilang saya aku malah kon mati saya terus. Sehingga kabudut ben mati saya aku enggak teng. Ono kabudut enak suara kok ngadepi wong pidol-pidol kaya roken. Lho tenan kata lho kiai iki. Gusti kula niki jenengan ulama niki dolano jenengan buang mulai kono kabudut di swarga kok sing kangelan rumah napa? Bang kok gak didongakno. Sing waris to kitabe ya aku jek urip ngono. Umumnya orang itu kan mati kayak itu kabudut. Nah kula niku nggih separuh mawon. Artinya separuhnya mereka harus mati kayak saya karena lho nggih to beliau kan bisa nopo mending. Sing terus sinten? Sing urip kan. Urip nggih kula terus nurutin malah rusak to kitabe waktu. Paham ya, terus iki kula kana mau aja. Bayangno misalnya sampean gak tau ngaji. Ora ana ulama, ora ana kiai. Anane wong kafir Mekah sing cara berpikir urusan di dunia itu banyak, Tuhan banyak saja tidak selesai, apalagi kalau satu. Andai kan kita ketemu kiai, ketemu nabi, dibombardir sampai logika begitu, tentu kita sampai sekarang pun cara berpikir demikian. Tapi berhubung ono ulama sing nerangno tauhid, pengandian-pengandian pangeran loro kemungkinane sitok kepen udan sitok ora terus tukaran. Nah kasih udan berarti pangeran sing ora kepen udan kalah. Nah sing kalah ora layak jadi. Misalnya foto-foto sepakat jadi udan, terus udan sing dadi iku kune disendi. Nak kune dhisik sing menang berarti sing terlambat ora usah dadi pangeran. Pangeran terlambat. Misalnya barang jadi kabeh, gak mungkin cara teori akal. Barang loro iku ora iso kok, barang loro ora mungkin ditebak di. Jadi ini logika-logika untuk memastikan bahwa Tuhan itu Allah iso. Wa qul ahad, Allah somat lam yalid wa lam walam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Dari era awal-awal wonten Islam, itu pengira siji kan. Ini disebut aja'alal alihata ilaha wahida inna hadza la syai'un. Paham ya, terus ini pentingnya ngaji, ngaji mesti. Ya terutama dengan kita, dengan hujan, ini penting kolaborasi. Kok yang kadang berlebihan. Tak cuma 1 jam kuat, ngaji setengah jam dengan. Padahal ngaji bakat hukum, tak tampoi. Misalnya sing dungo, cuma dungo mau coba. Istighfar Gus bin Sewu bin Abi Padang. Mulai sapi Padang di sepuluh pengiran dungo mandi, lele dul sing marai ngene iku. Sopo. Kowe ora nak dungo mandi bar istighfar sing marai itu. Kiai nang ulama. Ora iso lama barani sombong ulama ora tau dungo yang tidak kakean. No. Malah kakean nah, dungo malah tuh loro malah rakut malah apa. Boten saged, ulama boten terlibat boten. Karena yang meriwayatkan hadis aturan dulu disebadani wudu, masuk kiblat, artine sing wudu. Ngono iku sing riwayatno di napa? Sing iso maca kitab ulama. Liyane terjemah kadang iso. Tetep ulama. Lan bolak-balik kalau nanti cerita niku. Ana wong mati syahid, wong lomo, wong pikir kiri sabar ning situ swarga. Ulama jadi sing mati syahid saya yang harus masuk surga dulu, karena sesuai gawe Nabi mati syahid itu surga ini. Jadi saya marah, orang Nabi bolak-balik akhirnya sabar surgane. Jadi tinggal orang dari Nabi sing tukang bangun masjid sing ngomong surgane di. Jadi terakhir ulama. Orang dari Nabi nak ulama surgane. Akhirnya Jibril kan bisa. Jibril bisa. Nah, Jibril pinter tak kok ya.
Kira sabar, kowe nganti sabar sing ngandani sapa? Iki kiai. Wong sing jihad nganti mati, sing ngandani fadilah jihad sapa? Nggih, Pak. Wong sugih lomo, sing mari ke lomo sapa? Nantuk ganjaran. Ya napa? Pak Kiai jare mereka sipil. Yo nang ngono, Pak Kiai iki kudu swarga sing mergo sing tukang. Mari, lha cuma Kiai ini wae. Kiai ini mesti tapi masalah itu lo mondok lo nanti di kiai sing sugih. Lah iku paling perkara iki. Mana saya kira itu belum ngomong juga nih dunia akhirat menang ya, pantas menang. Pantas saya juga kan itu akhirat tidak apa, tidak menang. Ya menang bisa kan artinya saya kira terburu tapi terburu perkara deh. Pak Kiai ini kan untuk gol pertama. Tapi akhirnya Kiai bisa mulang, bisa ngaji, bisa macam-macam difasilitasi sing. Sampai saya tak rumah, kau jadi terkurang hati benar. Kau kurang hati benar, benar jadi simpel. Kalau orang urusan di sektor si suaraku apa sih dia enggak mau mengungkar mau mesti dawar. Wakul ibadi, wakul lan ucapan sira kabeh ibadi maring sira kalau Islam mukminin lan kang mukmin kabeh. Yaqulu supaya ngucap sapa ibadil kufari maring sira kabeh ngucap al kalimat dan kalimat. Allah dirupane kalimat ya kang dilati ahsan wis. Inna syaitana tatame setan yang jauh bisa merusak sapa setan. Yusti itu sing merusak sapa setan binadum antara kita. Inna syaitana tatame setan iku kana sapa setan sing maring manusa ana iku aduan iku musuh mungkinan kan jelas. Bayinal adawati fisik banget oleh musuh. Wal kalimat itu kalimat allati ahsan kang luwih api ku ya ta kalimat surah hukum alam. Surah hukum de pangeran sira kabeh ku alam luwih pirsa dat sing pirsa hukum ing sira kabeh. Iya salah mengenal bahwa yang kamu kau lagi soal sira kabeh. Awak lagi ditolak di lan dosa iman dengan iman. Au iya sya utawa lamun ngertano bahwa Allah tadi bakal nyiksa sira kabeh. Yu'adib mongkoni sosok Allah kuning sira kabeh dilmo lan mati arep sehingga dadi kafir. Wa ma'arsalna lan utus ing sunkaen sira alih ing ngatasi kufar. Kowe ra tak utus mat wakilan ing juru wakil. Kowe iku ra makili aku terus saenakmu ra iso mat patas biro untuk patut biro mongko mongko sira kuning kufar ra dimani ngatasi iman. Wa hadza tawiki qabla amri sing perintah kita di kelan. Warab buka a'lamu biman bis-samawati wal ardh. Warab buka de pengiran sira alam dan sing wis kersa sing pirsa biman lan samawati dan boro-boro lan parafilan. Para kusuma lan tentara sapa Allah ala ing kabeh biman lan perkara sakan tentara sapa Allah ing ala di ahwali. Ing atase kadar keadaane wong akeh. Walau perdonan teman-teman utama yang sudah ada dina sebagian biro-biro biara berarti dengan atas sebagian tinggi. Kita sisi kulin, kelawan musuhnya sabar-sabar sisi minggu saling nabiin, dibagi latih dan panggilan. Kamu cakap ini Nabi Musa. Di khususnya bilkalami klan dijauhi Allah langsung. Wa Ibrahim lan kaya Nabi Ibrahim diulati kelawan status atau gelar Khalilur Rahman. Kullah itu maknanya kekasih Allah Khalilur Rahman. Wa Muhammadin lan ditetempokno apa fadilah Nabi Muhammad bil Israil lan wa atenalan paring sombeng sejauh saya Nabi Daud tak paringi jaburan yang kitab sebut. Pengucapan sirah Muhammad lagu maring kufar Ud'ul ladina ja'antum Ud'ul mujumur sirah kabe aladina yang wajah ja'antum kan nyongkot sirah kabe anda untuk mengakai wa'ayat dan pengiran menunjukkan salahnya. Al-malaikat ikut sini malaikat wa isa lan isa wa uzirin dan uzir. Kalau yang dikulama orang miliki sopa kabe kasfar duri yang buka mandorot anggung sang sirah kabe. Walau akhilan dan orang itu mindah lagu maring mandorot, lagu maring adulio, ilau diriku maring saliyane sira kabeh. Ulai kate mengkon-mengkon kabeh wala dina ngake ya tuna kang padha undang-undang sekolah dina ing wake ayatan ing jangka pengiran. Ya taluna padha golek iso po ali daya tubunan sing golek iso po ali ya ila robi maring pengirane ngake Allah kilasa ing wakilan. Elkur bata tegese parat itu artik lan ayu dine dine ngake berjalan min mami ya satu. Badal sangka wawu kang dadi fa'il sing lapak yapalun. Wawune wawu jamak dadi fa'il. Aw yaptaqiha tegese golek ing aliha alladhi wa akhra. Ing barang sing wis parek ilahi maring apa pakai baburi. Apa kali kaya apa landiane apa. Bayar junalan arep-arep sapa aliha atau sapa ngakeh rahmat sing rahmat apa.
Wa qulna lan disopong aga ada ko ing siksane Allah kabeh iki kok yane kabeh. Pate kamu kok kali karo kok petat una padha dungo to sira kabeh ing aliya, mbok anggap alihatan ing ngira. Inna ada para kita satan le siksane pengiran sira itu ana pada jika rumah kurang iku siksa sing berai. Wa in min qaryatin illa nahnu mujibu. Wa in min qaryatin ora ana tali desa kuwi dadi kesana bapak Abdullah. Ahline Korea, ora ana satu perkampungan, maknane penduduk perkampungan illa nahnu. Kecuali sing iku mubliku iku sing rusak ning Korea. Qabla yaumil kiamat di dunia kiamat bil mauti kelamat. Aw mu'adzibu atau ingkang nyiksa ning gone Korea. Ada kan siksa sajidan kang banget dikopi kelawan dipateni wae lan liyane. Karena ana kode di kang kono-kono kabeh sing kita ing dalam kitab e maksud iku maksuran iku den tulis maksudan tegese